Kakang Adri pakaryanmu ki abot lho Kakang tak jaluk nanging yektine pun Kakang jumeneng Narendra mengkone kawibawan ana praja Maespati iki pun Kakang durung darbe garwa Prameswari mula kang saka iku yayi panjenengan ingsun kaya wis antuk jatining katresnan apa nyoto ingkang dadya memani ing tiyas ingsun kajaba mung putri Magoda kadang perdane Prabu Citrasena ingkang sesilih kusumaning ayu Dewi Citrawati semantri manut pawarta kang wis dak tampa negara Magoda kinepung wakul binaya mangap akeh kang padha kepengin ngayunake kelawan Dewi Citrawati marma kang saka iku siadi ingsun utus minangka duta pamungkas sira ingsun utus akebun-bun esuk angudan-udan sore teksing lamar kelawan Citrawati marang praja Magoda ngiras pantes siadi ingsun utus ngreksa katentremaning negara Magoda sarta singkirna para raja Narpati ingkang padha gawe onar ingkang bakal gawe kapitunaning negara Magoda mung wanti-wanti dawuh pengendikan ingsun anggonira tumandang karya aja nganti ngenengake pepati semantri aduh sinuwun jimat sesembahan kula pepunden kula mangke prateng delahan lho iki jerih kawula ngabdekaken paduka Senararata ing Maespati Sang Prabu Sri Harjuna Sasra boten langkung ingkang abdamung tansah nyandikane dawuh paduka Senararata dinten menika keparenga ingkang abdi pun semantri daya-daya bidhah sarta nyuwun tambahing berkah pangestu mrih widadaning lampah sarta purnaning karya kadangipun Kakang Yayi Semantri sapungkurira ingsun bakal maneges marang keparinging Bathara mrih kasembadaning sedya miwah arahayuning lakunira Semantri muga-muga tansah pinayungan dening Bathara sangat bagus Tambang Semantri kandheku temadyaning alun-alun jegrek yayah tugu Sinukarta enget dawuh pangandikanira nata Maespati Prabu Sri Harjuna Sasra kalamunta kene ngamar Dewi Citrawati mring praja Magoda nadyan ta ana peperangan aja nganti nuwuhake pepati ewuh oyeng pambudi dene Rama menggalih sangat bagus sigura ngeningaken cipta nuwun marang Purbane Kawasa rikala semana kaya ana gaiping Gusti ingkang ngakarya jagat cumalorot saking Dirgantara pratanira ingkang rayi Bambang Sukasrana
adiku di adiku Sukasrana kanthi karaharjan tekamu Yayi Sukasrana. Iya Kang, entuk pamujimu slamet tekaku ora ana alangan suwiji apa bektiku tampanana ya. Iya Sukasrana banget panarimaning pun Kakang. Siadi sumusul kawan pun Kakang. Iya Kang, aku mau sowan menyang pertapan Jati Srana ketemu karo bapak. Aku ketemu karo Kanjeng Rama Premban Begawan Suwandani. Aku takon kebab perkara kanane Kakang Atri, aku dikandani jare kowe suwita eneng negara Maespati. Terus aku nusul mrene iki mau. Iya, Sukasrana pamujimu pun Kakang Gusti nampa minangka Sentana negara Maespati. Ngono Kang. Iya, ning ketoke kowe kok susah Kang. Ing atase kowe suwita wis ditampa kok susah. Ning apa Kang? Ora kok yayipun Kakang ora susah Sukasrana. Ah, mbok aja goroh. Arep kowe ngomong kene ora susah, ning polatanmu ki ketara nek kowe ki wong sedih. Wong ki apik sing jujur. Lu wong apik rame ngarep timbang rame mburi, ngono. Persajakno eneng apa, Kang? Iya, Sukasrana yektine mengkene ya Yayi pun Kakang kautus kinen nglamar kelawan Putri Magoda kang sesilih kusumaning ayu Dewi Citrawati. Oh, ratumu arep rabi ngono po? Iya Sukasrana. Lah terus pun Kakang ingkang kadhawuhan nglamar areh ning negara Magoda kuwi dikepung para raja Narpati 1000 negara. Pun Kakang kadhawuhan ngleboni sayembara perang, nanging yen to pun Kakang perang ora dikeparengake ngenengake pepati. Iki Sukasrana sing gawe ribeting tiasing pun Kakang. Oh, dadi kowe dikongkon karo ratumu kowe kon ngleboni sayembara boyong Putri Magoda Dewi Citrawati mau nadyan to perang ning ora entuk ngenengke pepati. Iya. Kowe ra iso to ngono kuwi? Iya. Nganti bingung nggonku ngawekani aku kudu kepiye Sukasrana. Ya wis ngene wae Kang, aja semelang. Pancen kersane ratumu ngono tak ewang-ewangi. Aku saguh bakal ngewangi-wangi si Kakang supaya kowe mengko unggul yudamu tanpa ngenengake pepati. Wis beres. Kowe bisa Sukasrana. Ora kok jenengmu muga-muga aku diparingi kekuatan karo urip. Sebab aku iso ngene iki mergo peparinging Gusti kang dudu karepku dhewe. Ngono ya Sukasrana. Iya. Ya wis yen pancen mengkono ayo Sukasrana bebarengan karo pun Kakang marang praja Magoda dina iki. Wis kowe sika kowe Kang, kowe disika aku tak teko keri. Ora, aku kudu bareng karo kowe Sukasrana. Wah, ora. Aku ki ngrumangsaku aku wong kok ngene nek bareng karo kowe kok ndak diarani batur malah serik aku. Wis aku tak trimo keri, aku tak ngeri bae. Ora arep kowe iki ala wujudmu kowe adikku Sukasrana. Tetep aku iki tresnani karo kowe. Ning aku ngreksa karo kowe ya Kang, aja nganti kowe engko cacat mergo adimu sing elek iki. Ngono. Aku ki merajake kowe. Wis to, kowe ora usah mikir karo aku. Yen kowe engko bingung upamane kowe sedih, kowe ora iso ngrampungi gawe. Aku undangen sarana megeng napas mantak aji pameling gedruk lemah ping 3 Sukasrana kowe teko aku teko Kang mengkono Sukasrana. Iya Yayi yen to pancen mengkono siadi aja negake pun Kakang. Wis nandi lakumu aku tut wuri ning aku rasa ketok rasa nyedaki karo aku tak saka kaduan wae. Wis budhal dhisik Kang.
Kakang Adri pakaryanmu ki abot lho Kakang tak jaluk duwe kelas sing rila ya Kang. Pancen wong ngawula karo negara ngawula karo ratu ki abot sanggane. Aja kuming, aja dumeh, aja dupeh, kuwi gondelana sing kenceng. Bangsa tembung kuma singkirana. Kumaki, kuminter, kumentus singkiri Kak. Sebab iki dadi adek-adeking uripmu lan adek-adeking uripku. Katresnanku karo kowe Kakang Atri ora pojo-pojo tenan Kakang. Kamuktenmu ya kamuktenku. Mulane sing kepiye wae kowe kakangku labuhi paribatan nganti gendeng nyawaku bisa tak rilakake Kang. Aja semelang tak awat-awati saka kaduan. Sira iku mau satriya dutaning wong agung Murdyake matura sira iku mau satriya saka ngendi sapa kang dadi kasih ira Raden menawi paduka dangu kaliyan kula wingking saking negari Maespati dutanipun Sri Naranata Sri Harjuna Sasra Bau kula sedyamantanipun Bambang Semantri. Kowe dalah. Sira ingkang kekasih Bambang Semantri kawula nuwun inggih Sang Prabu Ikara Harjan Praptanira Raden. Iya wis saking berkah pangestu paduka sinuwun Raharja pisawan kula pangabekti kula katur sinuwun. Ya tak tampa Raden tiba padha-padha kajaba saka iku Raden semengko pengawak Bajra Pratanira Praja Magadha Bayana Mikatyapa sinuwun mugi andadosna ing kauningan sowan kula ing abiyantara paduka Sang Prabu ingkang sepisan kula ngaturaken sumung peming pangabekti ing angka kalih
kepingin angraketaken raos supeketing kadangan negari Maespati mewah negari Magodo dene dungkap ingkang triwikarti kula kautus kelawan sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabahu kinananget bun-bun enjang anjejawa sonten hanglamar sekaring kedaton negari Magodo kusumaning Ayu Dewi Citrawati sinuwun pramila dinten menika kula semanggaaken para paduka Sang Prabu menggah panglamar saking sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabahu ya jagat Dewapara Kakang Mbok Citrawati ana dewa mongko Yayi Prabu menika dutanipun Narendra Maespati Prabu Sri Harjuna Sasra ingkang kasih Bambang Smantri diruta kelawan Sri Harjuna Sasra menawi Sri Harjuna Sasra kepengin garwa kelawan paduka Kakang Mbok Citrawati Yayi Prabu wonten dawuh wis dadi prastiyaku Yayi aku gelem winengku dening priya sapa wae nanging waton bisa nentremake negara Magodo sarta bisa ngendhaleni para raja Narpati kanthi rasa kawicaksanan aja nganti ana pepati iku kang bakal dak suwun Yayi Prabu. Nah Raden jeneng sira wis midhanget pribadi apa kang dadi pangandikane Kakang Mbok Citrawati ora bakal nulang nglamari Sang Prabu Sri Harjuna Sasra waton sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasra mudune marang sira bisa nentremake negara Magodo kanthi kawicaksanan nadyan ana klira-kleru ning lelakon peperangan gedheke pepati mekaten Sang Prabu. Iya Raden muga-muga jeneng sira Raden bisa ngawekani bisa nindakake gejibahan luhur iki ya sinuwun Prabu Citrasena aja ndedawa lakon aja ndedawa wektu wis sawetara suwe Prabu Darma Wasesa adoh saka negara Widarba tumeka ana negaramu Magodo aku mau kepengin wangsulane Dewi Citrawati iki gelem apa ora tak tengku garwa yen to pancen gelem kudu dina iki ana kerampungan ewa dene pancen ora gelem apa sing dijaluk apa bebanane jaluk Mas Picis Raja Brana bakal tak turuti nanging Sang Prabu wanti-wanti dawuhku yen to nganti dina iki ora ana kerampungan gedene Citrawati nampik karo Prabu Darma Wasesa rawira-wira marang-marang butuh negara Magodo jagango sing jero bete kok sing kandhat cara biyuti batang sayuta Yagung pangaksama paduka paritaksa kula munggel menapa ping dados dawuh paduka ingkang sinuwun Gus sapa kuwi dutanipun Narendra Maespati Prabu Sri Harjuna Sasra Bambang Smantinani kula. Walah dalah. Keterangane skurung jago wiring kuning wong Magodo. Arep apa Smantri? Sinuwun menawi paduka menika Narendra Gung Binethara. Kula aturi nglenggahi kautaman darmaning Narendra ingkang kedah samat sinamat dadaya dinayan.
sampun ngantos paduka Sang Prabu mendika ingkang kados mekaten. Semantri, iki dudu perkaramu. Iki dudu perkaramu yen kowe kepengin slamet mundura. Sang Prabu yen to pancen krupe daopo aku basa krama karo kowe. To pancen kowe iku mung bakal gawe unar gawe kisruh. Dudu Prabu Citrasena tandingmu. Ayo, iki dutaning Sri Arjuna Sastra Semantri tandingmu. Iblis. Ora penak rasane atiku kakangku ora tak rewangi kelakon ajur mumur remuk awake kakang mantri yo tujune gentone kok melu aja mati kak Parat tuyul ngendi iki? Tuyul matamu kuwi. Kathokan goblok. Picek. Loh. Mati aku. Aduh aku tami sak dodo jerone. Aduh. Kowe kuwi sapa? Ngaku apa iki sapa? Jare mau tuyul. Aduh. Ayo kowe kuwi sapa? Ayo. Ora usah kowe ngerti aku sapa. Kaya ngono kuwi ento-entone wong kena kementhus sapa sira sungsut. Nah, kejajal to kowe diajar to.
Mbok menawa kowe karo wong gagah-gagah kae menang. Ning karo gentho kok ngene iki ra menang to kowe. Ayo muni yo. Apa sing menangan ming wong kaya dak. Ya, sing menangan kaya raimu ngene iki. Ayo muni. Pelilak-pelilik. Culak mripatmu. Aduh. Nyuwun ngapunten. Nyuwun ngapunten Pak Bey ngono. Nyuwun ngapunten Pak Bey. Nah, ngono. Kucluk. Sampeyan niku sinten? Nek takon karo aku. Aku iki adine Kakang Semantri. Jenengku Bambang Sukasrana. Ngerti? Paduka menika nggih Bambang. Apa nek elek iki Bambang ra itu? Diajar raimu kowe. Nggih. Ya ngapunten Raden. Mangsane ngenyek, tak kowe elek nganggo Bambang ra itu. Ketak gundulmu kowe. Nggih. Nyun ngapunten Raden. Lah ya nek wong digdaya mentas. Bagi mentas. Mboten saged Raden. Ra iso to. Mongko kuwi agi wates dodo mongko urung tekan kene iki. Nek kan tekan kene iki iso kamu tek pedhot gulmu. Wongko kowe. Andel? Inggih. Mula dadi wong kuwi iso ngerti karo kanan, ngono rasa ora kudu wani ora kaya kowe iku waton awur-awuran. Peh balamu akeh, yo, bareng kepuk negarane liya. Apa kaya ngono kuwi carane? Wong kene arep kepengin ya kowe rabi moko seneng karo bocah wadon kuwi tembunge kowe alus. Nglamar kuwi tembunge diapik-apikke, ngono. Ora yak-yakan kaya diapurmu kuwi. Senmu kuwi madol kempros. Wong magodan mbok pameri iki Ratu Digdaya. Iki Ratu Menangan. Iki Ratu Sugih. Apa jaminan? Ayo. Eneng lelakon ngene iki gage. Kemeleh to kowe? Inggih Raden, kula nyuwun pangapunten. Ya omongi rangguku. Iye, kula nyuwun ngapunten Raden. Kowe tobat? Iye, kula sampun tobat. Saiki minangka tandha panungkulmu apa? Iye, sampun kula dinten menika kula mboten badhe ngagru-agru kalian Dewi Citrawati, kula sampun terima. Nah, ngono. Wis rasa ngepek Citrawati wis. Pokoke golek wong wedok sak-sake pokoke wedok ngono wae ya. Nggih mboten ngaten. Lho lah iya nek aja ngerawangun kowe. Inggih. Kowe sampun terima. Wis, yen kowe saiki kowe ora perlu kalah karo aku, ning kowe manuta karo kakangku. Bambang Semantri kuwi kakangku. Kakangku urung temandang, nek kakangku gelem temandang aku kelakon pedhot gurumu ora urip kowe. Kula sing temandang aku bae, mudeng. Inggih, Raden. Kowe kepengin luar? Inggih, kula kepengin luar. Yo, pas luar.